Begini apa tuh Pak? Oh, kok mondar-mandir kaya setrika? Lho, aku ki bingung aku. Arep adol pitik, pitikku kari loro dhere, siji babon lagi ngendok eman-eman. Ning nek ora adol pitik ora ndedit. Piye ya? Soale aku ki kudu tuku kaos putih ngene iki sing anyar, celana iki ya kudu ganti anyar. Soale iki lho Pak Bupati ngeparengke aku sowan ning rumah dinas. Ditimbali Pak Bupati aku. Tapi aku kaosku nek ngene iki rak ya malu to aku. Ra ndedit sing iso nulungi aku ki mung Yungatmi. Tapi nek aku njaluk tulung Yungatmi, engko Yungatmi ki mesti melu. Lah Yungatmi melu nang rumah dinas. Aku kan ora penak to karo Pak Bupati. Mosok ngajak Yungatmi. Tapi nek ra dijak, aku ora ndedit. Piye iki? Iso utang mung karo Yungatmi. Bingung padahal iki lho. Ternyata Pak Bupati iki piyayine sae. Apik ngerti karo rakyat cilik. Nyatane aku ditimbali nang rumah dinas kok. Lho, kepareng sowan nang rumah dinas oleh aku iki diwaca iki lho, diwaca. Iki Pak Bupati Klaten, Mas Hamenang. Ning aku bingung kan bidit arep adol pitik, pitik mung kari loro, siji dhere, siji babon lagi ngendok. Apa ya didol? Wis kepeksa ngejak Yungatmi sesuk iki aku nang rumah dinas iki. Besok aku arep ngejak Yungatmi wae aku.